Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa ila hadrati ruhi Syekh Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli wa ila ruhi Abahulil Albab Syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tanggal 20 nggih. Dalailul khairat terakhir. Allahumma inni as'aluka bi afdhali mas'alatika. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah. Inni setuhune ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun. Inni setuhune ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan. Bi afdholi mas'alatika kelawan luweh utamane masalah Tuhan. Bi afdholi mas'alatika kelawan luweh utamane panyuwun Tuhan. Wa bi ahabbi asma'ika lan kelawan luweh den senengane asma Tuhan. Ilaika maring Tuhan. Maksudnya jenengan nak duwe masalah, duwe panyuwun, jaluk neng Gusti Allah, bisa menggunakan dengan asma-asma Allah. Namanya napa? Asmaul Husna. Ya mungkin jenengan pengen rezeki sing lancar, ya dipilih ya Wahhab ya Rozak, ya Wahhab ya Rozak. Jenengan pengen disayang, nah ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim. Pengen dadi wong sing kuwasa, punya jabatan ya Malik ya Malik ya Malik ya Kudus ya Malik ya Kudus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akramiha lan luweh mulyane asmaika. Wa akramiha lan luweh mulyane asmaika alaika ing atase Tuhan. Wa bimalan kelawan perkara manantakan paring anugrah Tuhan. Manantakan paring anugrah Tuhan alena ing atase kita. Alena ing atase kita bi Muhammadin. Kelawan lantaran Nabi Muhammad. Nabiyina kang dadi nabi kita. Nabiyina kang dadi nabi kita sallallahu mugi paring rahmat sapa Allahu Gusti Allah alaihi ing atase Muhammad wa sallama lan mugi paring keselamatan sapa Allah. Fastang qadtana nuli nyelametake Tuhan. Fastang qadta nuli nyelametake Tuhan. Na ing kita. Bihi sebab Muhammad minadzolalati saking kesasar. Nabi niku sing nuduhke, sing nyelametake supaya umate ora do kesasar. Wa amartalan perintah Tuhan. Wa amartalan perintah Tuhan na ing kita. Bisolati kelawan maca sholawat.
alaihi ing atase Muhammad sing perintah kon maca selawat kanggo Kanjeng Nabi ora liya ya Gusti Allah. Napa kae ayate sing ning tiba innallaha malaikatahu yusholluna alan nabi. Nah, sing perintah Gusti Allah langsung kon selawat kanggo Kanjeng Nabi. Wa ja'al talan dadekake tuan. Wa ja'al talan dadekake tuan salat ana ing selawat kita. Alaihi ing atase Muhammad darajatan ing dadi derajat. Moga-moga selawate kula njenengan dadi derajat. Sing derajat itu maksudnya sing dadi sababiyah kula panjenengan sami dadi wong sing mulya. Wa kafaratan lan nglebur dosa. Fadilah selawat niki kula awet saiki nek sesuk njenengan gen entuk kerjaan sing gampang, entuk rezeki sing gampang, awet saiki latihan maca selawat. Ora kudu akeh. Sing penting istiqomah. Sing penting istiqomah. Ora kudu akeh. Ya syukur bagi. Kaya sing umi pun akon jenengan sami nek iso sedina ping 1000. Sallallahu alaihi Muhammad. HP 2 jam kuat niku muter tasbih. Sak tasbih biasanya pinten? 100. Nak 1000 lak trimo ping 10. Apa meneh nak salat paling cendhik sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. 10 menit tekan 15 menit. 15 menit mosok abot. Tasbih karo HP iku abot endi to? Nah dipikir abot HP ya nah, tapi HP dijunjung keceli tangan 2 jam kuat, tasbih seberapa jam ora kuat. Nah ora kuat sholawat asli sedina ping 1000 sing penting istiqomah gerbar salat. Istiqomah ora kudu akeh. Ya misalkan jangan gerbar salat ditutup sholawat sholawat ping 7. Tapi istiqomah gerbar bar salat. Nah insyaallah niki ning ngene iki kunci-kunci dadi wong sukses, dadi wong pangkat, golek gawean enak, rezeki lancar iku ora liya ya ngajekake selawat. Nah, ya tapi yo aja terus ngendelke selawat ora kerja, ya tetep kerja. Sababiyahe sugih ya kudu kerja, sababiyahe pinter ya kudu nah, tapi ada pendorong motivasi yang tidak kelihatan. Napa niku donga dan selawat. Mulane awet saiki niki nek ngeten iki to perkara sepele, tapi sesuk sing bisa menjadikan kehidupan kita itu enak. Gitu, cara dalan rezeki gampang. Cara duit, cara kasare ora ana enteke. Urung entek wis teko meneh. Gitu. Cara jenengan wadah banyu niku apa jenenge? Gentong nggih. Gentong niku cara urung asat dijog meneh, urung asat dijog meneh, urung entek wis dijog meneh, urung entek wis dijog meneh. Benjing nak jenengan pengen rezekine kaya ngoten niki to ajekno awit saiki maca selawat. Nak sekelas jenengan urung kuat akeh, sing penting apa wau konsepe sithik, sing penting istiqomah. Bar salat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Misalkan ping 3 ya ora apa-apa, tapi itu menjadi sesuatu sing jenengan istiqomah. Yakin pasti besok ada asarnya, ada manfaatnya. Nggih, ndelalae jenengan ya wis lulus kok pondok, lulus kuliah, golek gawean gampang. Lamar cah wedok ora ketolak. Ya toh, ngono akeh, manfaate sak pirang-pirang. Nek jenengan naksir taksir kok angel men koyo cekelane welut. Ya, koyo nyekel welut. Jare nyekel cewek nak pas angel kuwi koyo nyekel welut. Lunyu angel cekel lane. Oh iya, titeni kayak jari Umi. Nak gayuh apa-apa sing angel kon nyola wati tak solawati tak gelencer solawat ila hadrati zihnini pun Mbak Dina. Al-Fatihah gelencer sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Suwe-suwe Mbak Dina kesengsem dewi.
Ya ngono cah pondok kok ora ngerti wirid. Wirid ke. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan wa kafarotan lan nglebur dosa. Nah niki sing Umi eling-eling saestu saking Mbah Syekhun ketika Umi ijazah Dalailul Khairat. Ana nganti tak wulangke ning jenengan mergo Umi malah ijazah Dalailul Khairat kalih Mbah Syekhun. Ya diarani enteng ya enteng, diarani abot ya abot. Mergo luwih enteng saka ijazah jenengan. Jenengan sing pun ijazah kan tak pundhutke saking Gus Akram to. Meranggen cuma kobil tu wa rodi tu. Enak. Ijazah sing ngono enak. Dari dulu tuh Mang Yidum tuh paling enak ngijazah sama. Umi manakib ijazah kare Yidum ping pira ora iso ngitung. Mergo Yidum tuh ijazah manakib nggih sami, cuma qabil tu ngoten, ora nganggo poso, ora nganggo khataman, ora kanggo nyembelih napa ayam. Kabeh balik ning awake dhewe. Sing pengen poso ya posoho, sing pengen khataman ya khatamano, sing pengen sedekah ya sedekah. Nah, tapi sama-sama meranggit. Umi Saadah garwane sinten? Mbah Yai Muslih, ngijazah belum tentu 6 tahun di Meranggen iso ijazah manakib. Mergo Umi Saadah niku poso 3 kali sing berturut-turut. Ya, nak cah lanang iso, nak cah wedok, nah selagi urung menstruasi ora iso. Padahal ngaji manakib sadurunge ngaji manakib niku riyen Umi Saadah kudu ngaji napa niku burdah dulu. Nuturke burdah. Nah ngajine hijrah saking mubarak harus kendalemnya Umi Nyai Saadah. Sing gelem kuwi, sing gelem rekoso. Nah ora gelem ya pilih ning pondok enak. Kudu khatam burdah. Nak burdah wis khatam nembe esuk manakib. Nah manakib engko nak pun ijazah Umi dah harus 3 kali itu setiap tanggal 11 kuwi kudu khataman malam 11 sami kayak Abah. Tanggal 10 poso, malam 11 khataman. Cuma kan kalau Abah tidak berturut-turut. Nah Umi Saadah itu berturut-turut. Ya bulan pertama, kedua, ketiga langsung berarti sukses. Nah ora sing cah wedok bulan pertama, kedua iso, ketiga ora iso, baleni meneh pertama iso, kedua ora iso, baleni pertama meneh. Lalu kadang beberapa tahun ndak bisa. Tapi alhamdulillah Umi dikasih gampang dulu 1, 2, 3. Nah, itu belum apa? Tidak ada jedanya. Tapi kadang angel niku. Lah termasuk mergo sinten Gus Mat putrane Yidum mulane nak ngai ijazah gampang. Cuma qabil tu. Nah Mbah Syekhun itu dulu memberi ijazah Dalailul Khairat itu sebelum Rejab. Engko diamal kene ning Rejab. Mergo posone kalau Mbah Syekhun itu diarani enteng ya enteng dibanding yang lebih banyak puasanya. Mergo Dalail ki kalau Mbah Syekhun hanya puasa 10 hari. Tanggal 1 sampai 10 Rejab. 10 hari. Ya, tapi kalau Abah 10 hari misalkan ono menstruasi nih lawang poso wajib iso diqadha apa meneh poso sunnah. Sing penting 1 sampai 10 itu poso. Misalkan ada udzur ya nanti diqadha. Sing penting poso 10 dino. Bahkan ada. Nah, yang ijazah Dalail itu posone 40 dino. Trimo arek nampa ijazah Dalail niku lho. Entuk ngamalke Dalail jenengan ora ana amalane apa-apa. Umi dulu, nah zaman biyen poso ora wajib 10 dino tanggal 1 tekan 10 Abah ora poso, mboten poso ta wong ora ijazah. Nggih to, sak omah poso dhewe. Abot po enteng kira-kira? Abot yo nen. Sembarang ono ora poso wajib, poso dhewe sak keluarga ora ono sing poso. Nah, tapi nak sing ngoten ya tetep Abah mendukung. Nah, wayahe jajan ya ora pengin jajan. Wis pokoke dahar siang makan siang mawon nggih. Napa? Kadang mboten dahar. Mergo napa menghormati sing poso. Saestu puasa ijazah itu lebih abot dari poso wajib. Jenengan krasa napa mboten riyen? Trimo poso pendak tanggal 10 abot mboten godhone
abot, apa meneh 10 dina. Apa meneh ada meranggen juga pengen iso ngamalke dalail posone 40 dina ngluwihi poso Ramadan. Bahkan ada Demak Mbah Sum. Makanya di sini ada Al Maksum, Mbah Maksum Al Karawi. Karawi itu Karanggawang. Ya masih pernah mbah sama abah. Niku posone setahun. Nak cah saiki ndak ana sing gelem cah kene poso ta ping sedina wae bekah bekuh apa meneh kok iso ngamalke dalail setahun. Tapi yo efeke beda-beda. Ibarate gaman niku yo iso landep, tekul, landep, ketul. Ketul nggih sing ora landep. Nah ngoten niku. Nah mulane jenengan kuwi lah niki kaitane kafarotan. Nah, kanggo nglebur dosa. Mulane nek wis jenengan ijazah ngono kuwi, nek ora iso minimal maca selawat sak glondong ana ning dalail, maca selawat sing kula eling-eling saking Mbah Sehun. Nek maca selawat sepisan iso nglebur dosa 40 tahun. Eling sangat Mbah Sehun niku ketika memberikan napa wejangan sing ajeng do ijazah dalail. Nek Mbah Sehun posone pinten dinten wau 10 dina tanggal 1 tekan 10 Rejab. Niku nak maringi motivasi maca selawat sepisan nglebur dosa 40 tahun. Wenak to terima sallallahu ala Muhammad dosa pemutihan selama 40 tahun. Maca selawat ping 2 80 tahun. Maca selawat ping 3 120 tahun. Padahal jarang umur kok nganti 120. Wong umur 80 wae jarang kok, nggih. Mandek wis Mbah Sehun ngono. Wis ping 3 wae. Mergo napa Mbah Sehun ngoten, umur menungso nak saiki meh hampir ora ana sing tekan 120. Nak di atas 80 ijek kathah, gitu. Dadine Mbah Sehun sepisan pinten wau dosane 40 tahun dingapura. Selawat ping 2 80 tahun. Selawat ping 3 120 tahun. Wis ping 3 wae. Nah, mergone umur menungso jarang sing tekan 120. Intine kula njenengan sami ku nak gelem wiridan selawat ya dosane ilang kabeh. Tapi aja ngono ya terus gawe kesempatan. Ngger maksiat terus sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nak kuwi keminter. Ngoten ya nang ya, dilakoni. Sing penting napa wau? Ajeg istiqomah. Walutfan lan kawelasan. Nah kan bisa jadi ini ki. Jadi sababiyae kula nyang sami diwelasi. Waman lan kanugrahan. Entuk kanugrahan, entuk nikmat sak pirang min atau ika sanging peparing tuan. Ya gemblidir. Delele rezekine gemblidir. Niki nek mboten percaya kaya sing umik sampe kene iki to. Wa manan min atau ika gemblintir rezekine Gusti Allah. Nandur niku ya ndelele gampang. Nandur gedang cemeblok ngono wae ya tukul. Terus wah, nandur kacang ya tukul. Wong kan ana sing kadang ngoten nggih. Tangane ku jare nek ngarani tangan adem. Apa wis sing diceblokke mesti tukul. Ingon-ingon ngoten ya ndelele ya waris. Istilahnya waris nggih. Nah wong Jawa ngarani ingon-ingon beranak jenenge waris to. Ingon-ingon waris, tuku pitik lanang wedok ndelele waris. Dadi ngendok-ngendok terus napa? Angkrem terus nggih beranak terus. Nah, wedhus tuku wedhus 1 2 ya terus dadi sak beranak. Kuwi jenenge tangan adem. Lah tangan adem niku napa? Sangka selawat. Mergo selawat niku cara sifate adem. Selawat niku diwaca terus niku sifate adem. Dadi sing ngene niku peparinge Gusti Allah itu selalu mengalir. Ibaratnya nek jenengan lewat nandur ku nyeblokke apa-apa tukul. Nah ibaratnya santri sinau apa-apa ngapalke apa-apa ndelalae gampang. Sinau apa-apa diulang apa-apa ndelalae mudeng. Paham maksudnya Umi? Ya, jadinya
Tidak ada yang sia-sia dari membaca sholawat. Shollallahu ala Muhammad, shollallahu ala Muhammad, shollallahu ala Muhammad. Fad'u mongko ndonga sira. Fad'u mongko ndonga sira ka ing Tuhan. Fad'u nggih mongko ndonga ingsun ka ing Tuhan. Fad'u mongko ndonga ingsun ka ing Tuhan. Jangan sia-siakan gunakan sholawat untuk berdoa. Takziman krana ngagungake li amrika maring perintah Tuhan. Mergo nak jenengan maca sholawat niku berarti jenengan ngegungke ya ndereke perintahe Gusti Allah. Napa wae perintahe? Inna woha wa malaikatahu yusholluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Shollu sholawato sing perintah niku jenengan maca sholawat berarti jenengan nglaksanake perintahe Gusti Allah. Watibaan lan krana manut liwasiyatika maring wasiat Tuhan. Ya manut perintah ya manut wasiat. Wa muntajizan lan nglestarekake. Melestarikan ya melaksanakan menjaga limau udika maring pira-pira janji Tuhan. Limau udika maring pira-pira janji Tuhan. Lima maring perkara yajibu kang wajib apa ma linabiyina maring nabi kita Muhammadin hiya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi adai haqihi ing dalem nekani hae nabi ing dalem nekani hae nabi ki napa niku kibalana ing dalem arah-arah kita. Iz amanna krana iman sapa kita. Iz amanna krana iman sapa kita bihi kelawan nabi. Wa saddaqna lan benerake ingsun. Benerake kita nabi makna ingsun. Wa saddaqna lan benerake ingsun. Hu ing nabi wattaba'na lan anut sapa ingsun sapa kita an-nura ing nur alladzi hiya nur unzila kang den turunake apa alladzi ma'ahu sertane nabi wa kultalan dawuh Tuhan. Nah niki innallaha wa malaikatahu ing innallaha wa malaikatahu innallaha setuhune Allah wa malaikatahu lan malaikat-malaikate Allah iku yusholluna padha maca sholawat sapa malaikat iku yusholluna padha maca sholawat sapa malaikat we maca sholawat alan nabi ing atase Kanjeng Nabi. Malaikat lho niki maca sholawat. Makane ya ayyuhalladzina he eling-eling wong akeh. He eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Shollu padha maca sholawat sapa sira kabeh. Shollu padha maca sholawat sapa sira kabeh alaihi ing atase Muhammad. Wasallimu lan padha uluk salam sapa sira kabeh. Wasallimu lan padha uluk salam utawa ulu salam sapa sira kabeh. Tasliman kelawan salam temenanan. Mulane budayakan
salam, ketemu kanca assalamu alaikum, mlebu omah assalamu alaikum, mlebu kamar yo assalamu alaikum. Nek iso aja trimo mlebu omah, yo mlebu kamar apa meneh kamare dhewe disalami. Mergo napa makhluk-makhluk sing ora ketok ya mesti sak nggon-nggon kuwi ana. Wa amarta lan perintah Tuhan. Wa amarta lan perintah Tuhan al ibadah ing pira-pira kawula. Bisolati kelawan maca sholawat ala nabihim ing atase nabine ibad. Ala nabihim ing atase nabine ibad faridatan maring fardhu. Napa niku? If nggih, if tarota kang merdoake tuan ha ing ibad. Bahkan Gusti Allah merdoake berarti apa? Mewajibkan. Kula jenengan sami kon maca sholawat wa amartalan perintah tuan hum ing ibad biha kelawan faridoh. Fanas alu nuli nyuwun sapa kita. Fanas alu nuli nyuwun sapa kita ka ing tuan bijalali wajika kelawan agunge zat tuan. Wa nuri adomatika lan nuri keagungan tuan. Wa nuri adomatika lan nuri keagungan tuan. Wa bimalan kelawan perkara aujab takang netepake tuan. Aujab takang netepake tuan ala nafsika ing atase zat tuan. Lil muhsinina maring pira-pira wong kang bagus. Lil muhsinina maring pira-pira wong kang bagus. Antusolia ing yento maca sholawat Tuhan antahiyo Tuhan wa malaikatika lan malaikat Tuhan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad abdika kang dadi kawula wa rasulika lan dadi utusan Tuhan wa nabiyika lan nabi Tuhan wa sofiyika lan pilihan Tuhan. Sofi itu artinya pilihan. Wa khiratika lan tegese pilihan Tuhan. Nabi itu orang pilihan min khalqika, ora pilihan ngopo nganti malaikat kondo maca sholawat, kabeh umate kondo maca sholawat min khalqika saking makhluk Tuhan. Afdholama kelawan luweh utamane perkara Sholaita kang paring rahmat takzim Tuhan. Sholaita kang paring rahmat takzim Tuhan ala ahadin ing atase wong suwiji. Min khalqika saking makhluk Tuhan. Innaka setuhune Tuhan iku hamidun dat kang pinuji. Majidun tur dat kang agung. Wallahu a'lam bissawab wal khata'.